akur Pak Pinong gen fokus joget yo. Hey ho hey ho Pinong kawan sih saking Tulungagung luar biasa. Elok ta, Bah? Elok banget kados pundi kiyaine. Engko iki sinten tambahan mang waoske, Mbah. Tasih entuk tambahan. Pun ngoten nggih mengke niki wektale kula serahke jenengan sedaya. Nggih. Kula tak ningali keng mriku. Ngoten nggih, Pak. Nggih, monggo. Ngoten nggih. Matur nuwun nggih katresnanipun dumateng kula Kula tak sakonco. nenggani jenengan temeka. Niki tugas kula rak meng tarikan iki tok. Aku tak dongake sing rawuh panjang umur, sehat walafiat, lancar rezeki, sukses dunia akhirat. Allahumma amin. Ampun. Dadi pomo wayangan mboten enten sing nanggap, Bah. Angger Pak Setyo dirawuhke aman mendhi. Aman. Kan penonton ditariki kabeh. Masuli Pak Somben enake wayangan masih ora ditanggap gelar ning kene sing penting Pak Trisetyo enek. Nggih. Danane digolekne ning jaba. Nggih. Ning ketika pendapatan tidak memungkinkan nggih Ya sing nambeli kene. Lah EO-ne kan kiyaine. Pak Sri Setyo. Kapunten Pak, kan hubunganipun kalian bulan Muharram nu digedhekke sedakoe. Nggih. Nomor kalih santunan yatim piatu. Leres. Kula pun kantuk yatim piatu setunggal. Lho, nggih to. Sing meking niku. Nggih, sing niki. Lah niki Oh, leres nggih yatim piatu pancen. nuwun sewu lho kiyaine. Niki yogane Sanggar Madangkarani yatim sedaya. Niki pun mboten diakui anak kali mbok anu kali. Pun dicorek saking kakak soalé. Wis dicorek king kakak sedaya. Sampai ndelok rupane timbul niku mawon wis. Niku sak ngisore yatim. Yatim tapi mboten permanen ngoten. Nggih. Nggih, Mbah, kali manggenahke. Nggih. Nika panenane buah nika mengke dirucat nggo rebutan apa Oh, didum. Nika mangke enjing-enjingan Lah nggih, mawon. mula kan nika mengke manggenahke. Nah, Nek khusus dienggo sajen gamelan, gong, Nggih. sing nggo mulih sing ngegong. Nggih. Wah niku terus gak gelem tanggapan niku.
Nang pasar tur bakul nika. Sesuk sing wedok kon dasar nika. Pasar gede wingi. Kringgit benjing menapa nek anu napa niku pas mayang, Nggih. mbok kula dihubungi. Siap. Nggih. Pun pirsa WA kula napa dereng? Dereng. Dereng wong kula mboten gadah HP. Berilang. Nggih nembah nuwun Yai. Ngoten nggih. Nggih. Terus pakai khusus setunggal nih Mas Nggih. apa? Mas Pandu. Mas Pandu. Nggih, mungkin nomor rekening mawon kirim kula ngoten nggih. Ya, Mas Pandu nggih. niku mboten gadah bank. Niku duwene bank titil niku bank chip niku. Engko aja-aja dikirimke rekening listrik. Lah nggih malah rekening telepon. Ngoten nggih, Mbah. Nembah nuwun Yai. Bapak Kiai, nun sewu menawi saestu menika nembe kemawon tole Pandu menika nembe pirang dina bar pitung dinane Mas Joko ya. Sapa bapak apa buke? Ibunipun, bapakipun sampun sawetawis menika. Nyewuni malan menika nembe kemawon Iya. bocah niku dados yatim Yatim. piatu. Kowe besok ya ngono, upama aku kaya buke Mas Pandu. Aku meninggal no ya tradisine Nahdlatul Ulama Nah. gunen. Nggih tetep kula 7 dina nono. kula bancaki. Slameti. Slametono. Nggih. 7 dina, Kula slameti. 40 selamat. Nggih, kula slameti. 100 wis rasah. Lho, kula slameti lho, Pak. Gak sah kowe nusul ae. Cer. Nyusul kaya cah sekolah niku lho disusul. Jen Bandung. Oh, ngatur nggih apa iki? Nggih. Takdim kula, takdim kula. Panjang umur, sehat Mbah nuwun, Bapak Yai. Kiai nggih, pun Berkah, lajengaken. nggih, mbah Niki nuwun. putrane. Nggih. Wis tak dongake Nggih. dadi pejabat. Tasih komplit tak bapak ibu niki komplit. Sebab teng dalem nggih mboten masak. Mboten niki kula dongani mawon mugi-mugi dados bocah Amin, saleh, amin. ngalim, kederajatan, kepangkatan, karjen kamunya juga akhiripun. Amin. Bisa dalang ngeten ya Le. Amin. Lumebaripun putra wayun kang sami rawuh menika Allahumma. Amin. Pun monggo lajeng sing Amin, gumyak mawon, amin, monggo amin, monggo amin, sing gumyak amin. mawon. Nggo Nggih. medun kalih lagune sing rada gumyak. Perjuangan, nggo. Oh. Ayo perjuangan. nggih, Tuh, Panglima. tuh, nggih. Mares. Kula Ya. kalih medun, nggo. Lah mike nggo, nggo. Lho, mike diasta nggih mboten napa-napa. Nggih, lumayan niki. Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih dikagum pada, kita tetap setia. Indonesia kita tetap setia membela negara kita. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Merdeka! Merdeka! Jas Omah. merah jangan lupakan sejarah, Pak. Heeh, omahku rak cedak SD. Lah napa? Isu-isuke nek cah nyanyi. 16 Agustus tahun 45. Kok 16 niku? Salah no. Lah tak 17. seneni to. Nggih. Kleru le. Rungokno sik to, Mbah. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita. Jadi diundur sedina. Niku ngedoke 16 tapi besoknya hari kemerdekaan. Alah ya sak Brahma sak adik gelar kuwi. Nggih. Kowe ora ngerti kelakuane putuku. Pripun? Ya sak rangkung ngono kuwi. Kuwi nek
Adus sing ngedusi aku ya moh. Nggih. Nek ra sing ngeterne sekolah Sekolah, aku kok. moh. Lah aku mulai tanggapan wayang ngene iki rak ngantuk. Isuk ra tak dusi ra tak terne. Babil. Jam 09.00 isuke Babil gletak ning ruang tamu. Lah aku nglilir, "Bil, piye le? Kowe kok gak masuk?" Aku mung mulai dhisik Mbah pamit sik gurune kok. Berarti kan mulai sik ya. Lah kok del engkasno anak gurune papat iki nggo tas kresek yo bungkisan. Lho, Bil diparani gurumu. Kowe ngaleo Mbah, kowe mung tak omongne mati. Kowe nek ora bocah pinter. Putu sip niku. Putu kok pintere Bisa kaya digawakno ngono. beras kalih Kowe ndang gurune. ngaleo, kowe mung tak omongne mati gurune. Lawi koclok iki bocah. Putu soleh niku. Aku ya ora wani nyeneni wong titisane. Baik. Lah diseneni. Awake panas. Ning jare Babil pinter golek dhuwit kae, Bah. Piye? Heh? Sing Babil lho kuwi- jare pinter golek dhuwit. Dhewe pas ranjenan klambeni to, akhire ya udo ning Iyalah. dalan kae lho. Aku ki moh disaingi putuku. Kok iso? Nyepeda ngono kuwi ya balapan karo aku. Terus? Mangan kuwi lho balapan. Lah kok jam 4 sore iki gak nganggo apa-apa ya arep adus ki lho bandulan ning ngarepan ngono kuwi. Lah Mbah Lurah ya kaya lurah ngene iki liwat. Hele, putune Kirun yane kok udo. Nyah tak wae dhek 50. Lah kuwi pinter. Putuku diwehe dhek 50. Nggih tumbas kathok. Lah aku wong tuwek kan ya gelo. Nggih. Iki cah cilike 50 ndahne aku ya. Gak kalah. Aku ya terus gak nganggo apa-apa bandulan ning ngarep omah ngono. Lah kok wong liwat-liwat Kirune Dan, Kirune Dan ngene. Jenengan Aku ya ora wani nyeneni putuku mergo titisane. Baik. Nek diseneni awake Panas. iki gek lakon apa to? Run. Gak bahaya ta? gak Saiki iki anu para pini sepuh arep mulih. Ketoke duwe entek ketoke. Ketok duwe entek. Ketoke duwe. Mendhet melih teng daleme. Monggo-monggo sugeng tindak nggih. Cik salaman. Ke salaman karo Brebes Mili. Salaman nang Brebes Mili niku. Lho, iki sing tak gumuni. Napa? Berapa detik to ki mau? Yaine Trisetyo itu hanya berapa menit mendapatkan 2.500.000. Nggih, Yai nggih, nggih Pak Dewan, nggih Pak Camat, nggih sedayanipun, nggih. Nggih, Pak Dan Ramil klambine kok iso amoh men to, Pak? Mesakne kok. Dadi rapat to. Rapat to. Kenggure ke polisi paling tuwek. Lah kok polisi paling tuwek niku? Kapolsek. Seke wis pol. Oh. Dadi Kapolsek niku seke pun Seke pol. pol wis ora iso. Siap dan paling tuwek dhewe. 86. Pejabat bengi wae remuk. Remuk. Ning jenengan mesti nembe teng mriki to, Bah, pirsa suasana kados mekaten. Aku lagi iki lho. Nggih. Enek tarian donatur iki lagi iki. Mulane aku mung tak mati menenge. Iki tak nggo ning ndi ya ngono kuwi. Ha ning nggonku wong rek ning nuwun sewu. Berapa detik dapat 2.500.000. Lah nggih. Lah aku mau Mbak Cange Nggih. ning perapatan Sukoharjo. Mobilku nang kempes. Ya ta? Mobilku kempes terus aku ning tambal ban arep nambayangin. Lah kok daerah Solo ki enek mobil Nyargres Alphard kae. Nggih. 2.400.000 regane. Kuwi ya kempes, padha-padha ning tambal bane. Lah kok mobilku ki ning tambal ban ki enek ning kaleng bekas roti kuwi enek dhuwit 20.000 rupiah. 2.000 rupiah. Elek amoh ngono. Nggih. Lah mobil Alphard enek dhuwit 100.000 Nyargres. Iki nginguk jendela. Nginggok kang jendela Ngelokne dhuwit sing 2.000 kuwi. teng jero umplung. Apa kuwi dhuwit 2.000 kuwi? Nilaimu cilik manggonmu ning umplunge tambal ban, ning kalenge tambal ban. Apa kowe iki? Ora enek regane. Iki lho dhuwit 100.000, sumbare dhuwit Duit 100.000. 100.000 ngomong ngoten. Manggonku ning bank ning dompete wong larang-larang. Timbang kowe ning kalenge tukang tambal ban. Lah kok dhuwit 2.000 ora nesu? Lah terus Malah guyu.
ora apa-apa dhuwit 100.000 kowe manggonmu ning bank ning wong sugih. Aku 2.000 ning kaleng ora apa-apa, melu tambal ban ora apa-apa. Ning yo kuwi, ning kotak amal ke sing enek kok aku kowe ora tau enek. Ngono. Duit 2.000 wangsulane ngoten. Iki tak tokne saiki bentang dinggo cacah kan. Aku gak wani ngene. Engko pas niki kula hapusi ben ora ditirokne sapa-sapa. Aku dhuwit 2.000 manggon ning kaleng ora apa-apa, ning ya kuwi kowe iki lho ning kotak amal, kotak yatim piatu kok sing enek aku ora tau petuk kowe. Kowe kuwi ning ndi Jumatan barang ning kotak masjid sing enek kok aku. Kowe kok ora tau enek ki ning ndi? Lah wong kene-kene iki padha guyu ki kira-kira ya 2.000. Biasane 2.000. Iki enek sing anyar iki. Enek sing anyar. Ayo kowe ya oleh bedhek. Ning kok nek iso tenan, berarti awakmu cerdas. Pitik jago ki ngendhok ning wuwungan, pitik jago ngendhok ning wuwungan. Lah ndoke ki glender kok genteng, glundung-glundung cebloke ning ndi? Teng pundi ceblok? Ayo cebloke ning ndi? Cebloke ndok kuwi mung ning ndi? Nang lemah no. Ora iso. Pitik jago ngendhok ning wuwungan ning gendeng, glender glundung cebloke ning ndi? Nang lemah. Ora iso. Gravitasi Kene ngisor jere ra iso. Teng watunan. Ora iso. Suket. Kowe iki mikir piye? Pitik jago kok ngendhok iki. Lah sakniki ceblok apamu? Ya ora ceblok. Wong pitik jago kok ngendhok gobloke ram. Lah iya. Ayo, iki tak tokne bentang dinggo cacah kae. Sampe tak takoni saiki. Apa? Niki lak teng desa Padasan. Ya. Dusune Padasan. Heeh. Teng mriki kondang Piyayi Kakung niku kuat-kuat kabeh. Ya. Nun sewu lek kon menek wit kambil rasa-rasa menek mendisa kabeh. Kuat. Ning teng Padasan enten piyayi kalih sing mboten saged menek. Sinten namine? Solikin. Duk. Amir. Duk. Sapa? Puji kali syukur. Lho kok saged puji. Sampe ra ngrungokne pidato mau. Mari kita panjatkan puji syukur kepada Allah. Berarti puji harus syukur, gak iso manjat. Manjat kuwi Aku kok ya goblok men kok. Pitik apa sing mlaku ning ngulon? Ayo kowe. Pitik walik. Ora iso. Pitik cemara. Jago, jago. Ora iso. Babon. Napa sing Gak iso. Pitik napa sing mlakune mengulon? Pitik koetan. Menak ae. Pitik jenengan ngertos? Roh. Pitik jago kenapa yen pas kluruk kok merem? Lho mpun terah ngoten. Ah, ora iso. Saking Gusti Allah nggih ngoten niku. Enggak bisa. Sebabe apa kok merem? Mergane wis apal, lek ora apal mesti maca dheke ngono. Sakniki Telek pitik apa sing ra mambu? Kuwi ngawur lek kuwi, kabeh telek pitike mambu. Oh, telek pitik apa sing ra mambu? telek lencung. Ora iso. Telek pitik jago. Gak. Telek pitik walik. Ora. Telek pitik napa sing Alah. mboten mambu? Telek dipoto. Der. Lah jenengan mau ngendikan pitik napa sing parake ngulon pitik koetan. Lah sakniki nak pitik madhep ngulon buntute teng pundi? Ya ning Ngetan. etan. Ana mboten saged. Lah ning ndi? Teng bokong. Der. Tak takoki saiki kethek. Sampeyan ngerti kethek? Ngertos? Menek ning wit pelem. Nah to. Nggih. Njukuk pelem. Pedhet pelem. Ah, bar ki medun. Medun. Nah to, medun. Lah, kethek medun kuwi sing teka lemah ki apane dhisik? Modar kowe. Sikile sik, Ora iso. buntute. Apa, Pak? Aku ya ora iso. Apa tem? Ndase riyen. Kowe iki goblok men to. Ben dipikir ketheke dhewe, apa kowe kethek? Nyapa lah aku. Kewan apa sing engkel? Wedhus. Apa? Lah kewan apa sing engkel? Apa? Wedhus. Jaran. Kethek. Lho, lah kok saged? Lho, ngengkel. Mboten enten lho, Mbah. Kethek kok ngengkel. Ngengkel. Lho, kethek kok iso ngengkel. Kewan apa sing engkel? Wedhus. Lah napa kewan apa sing? Kethek. Kok iso kethek Lho, ngengkel? ngengkel. Ngengkel. Masa kethek iso ngengkel niku? Aku Kethek berarti. aku tahu Apa? ora wayang kulit, melok wayang wong. Ribut. Wayang wong Sirwedari, lah Pak Surono biyen nek dadi Anoman ra apik. Saya. Lah katoke diwehne aku. Nggih dikirun nggih kenang-kenangan Kata Anoman. katok Anoman. Anoman. Tak nggo ki angel ram kan katok kethek kan bolongane telu sikil terus bolongan buntut. Buntut. Nggih.
tak nggo ungkak-ungkik ki angel bareng tak nggo bolongane tak kek ngarep pas. Walah niku buntute benten, Mbah. Benten niku buntut. Ya kur jengongok ngono. Lah nek Anoman ku ning mburi sok ngene, buntut Karep pasangan. iki lho tak macane. Tak wacane, Iki lho Bang. tak wacane. Dalang ki yo merenan. Aku seneng kok ngene iki. Mboten sing bener niku tak wacane ngoten. Iki enek layang tak macane. Niki Salah. enek layang tak wacane. Nyah Jenengan mau oleh ngendikan. oyo-oyoan Oyo-oyoan pripun jenengan? padha ngendikan komae kok. Iki enek layang tak macane. Kliru. Lah sing bener. Iki enek layang tak wacane. Nyah. Jenengan mau Lah nyapa aku lek ngendikan tak macane. tak wacane. Nyah. Jenengan neh. ya wis iki enek layang tak macane. Tem sondem. Alam donya. Nggih, apal. Dagelan sapa sing ra dijak des. Kula mboten ngejak niku Sing kersane. penting ampun niku lho setunggal. Bah, tulungi anakmu, Bah. Klaten. Kowe nang Klaten kowe gak lucu kowe ta. Karo pelok. Tak umpani apa-apa ora dadi, Dik. Lah iya. Lah kok arep dibaleni iki mau. Niki jane nggih mudeng sungkan kalih yaine. Iki lho Surate pripun? anu njaluk kacuk biru iki lho. Bah, ngampun Kacu. ngampun mateni wingking, Bah. Apa? Kacu biru. Lah ya Pak Yadi bakul buah. Nyuwun gendeng Kurang titik kok. kurang wulu niku. Oh, cebutne. Dadi pethote kak kene. Nyuwun diwut-diwut. Nyah ngono. Kacu biru ki apa mbora? Kacu biru kagem Bapak Pema. Alah ngono kok ya diwaca. Wong matane PC Dik. Kowe bawa ben bawa. Yo pelok. Bawane napa? Aja lingak-lingu 750 kok. Lho. Mosok 750. Gelem ya ora ngono, ora gelem sakmono kok. Mesakne mentem. Biasane 400 mangan golek jobo iki. Bawa, Tem. Ya sak karepmu kok bawane apa. Iki sura. Iki lapangan lho iki. Aku jengger lapangan ngene iki ngesakne sinden-sinden iki lho. Lah napa? Lah aku nderekke Pak Anom kuwi mulai tahun 86 87 lho. Nggih. Sindene Cik Buyatmi almarhum, Butatnita almarhum, sing tengahi Darsini Cik urip kae. Nggih. Yuh, aku naruh sinden jam 4 wayang bar mesti kalinyane saya ini. Pas lokasine teng lapangan. Ora enek jeding to, ora enek toilet. Nggih. Lah kebelet. Ngene Lah, iki pipi- mudhun jam 4:30 ke kebelet. Lah aku rak yo kebelet, aku wis pipis dhisik lungguh Nggih. ning isor wit gedang. Nggih, ben resik. Buyatmi karo Butantinah cincing. Kebelet. Yes. Pipis kok Karo muni tok. Lho. Apa kuwi? Mbok Pipis kok rotok. yes, lah aku nang ngarepe bareng pethuk aku. Wong edan, nang kono wong edan. Wong sing lungguh aku sik lho. Dek iki sing keri lah kok tok karo muni aku meng mangan apa to Yun. Tak sauri mangan diesel. Tang bawa. Sinden mriki mbok menawi enten. Ora. Iki cek cilik-cilik kok. Sinten wonge boten gelo Sukoharjo kok mau pameri ngono. Lha pripun? Lah kowe wira suarane Mas Yoyok kepe yo. Wau Pak MC Urung saya. Pak Lurah ya ngono. Nggih. Ya suara beda, tampil beda. Dagelan nom kok ben payu. Payu 750. Nyapa lungguh langsung ngadeg kae. Kok nek lungguh ngono nyapa? Lungguh ngeten ben kados sinden swantene beda, gak kaya wiraswara niki. Oh nek ngono kuwi beda. Swantene beda. Sebabe Dalan angin diganjel tungkak. Angine dadi cilik, mergane mboten brobos swantene. Suarane tok. Mboten. Mboten. Lho, pinten to? Bismillahirrahmanirrahim. Sinten wangi
Ijo sedeng apik tenan kaya Jos apa bolak-balik jegok kaya kirik ngono kok. Jegok pripun niki dehem untuk pelega tenggorokan. jan fotokopine Nak Yarto sampeyan iki. Nggih. Bar iki muni dem nek. Cuh. Lah kok pun jenengan bedhek niku lho. Niki Ono- ben lega tenggorokane. Ono kene nang Jawa Timur Apri Mimin. Nggih. Sandy barang wis lumrah. Jawa Timur nggone swara ngene iki. Nggih. Ya wayu, susune ya digedhekne. Napa? Irunge ya disuntik. Numpak kol iki ditekoni kernete gak nyauri belas. Tandak. Nggon-nggon enek desa Jiwan. Banci. Nggih. Turun mana, Mbak? Meneng. Mudhun pundi, Mbak? Meneng. Gelem nyauri sak kecap tok. Jiwan. Lah niku angine brobos, Mbah. Mboten diganjel. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ganti swara lanang ben variasi. Mudane awakmu asine lanang. Nggih. Aja jegok kae. Jegok pripun dehem kok jegok. Lah suaramu kaya kirik kok. Lho ngenyek. Nak kirik mboten ngoten niku lho. Nek Mbah. kirik Kirik niku anak asu lho, Mbah. piye? Niku kirik. Piye? Kuwi kirik cilik. Kirik cilik. Lah nek mboke kirik Mbok kirik berarti wedok. piye? Kuwi wedok. Wedok. Lah nek kirik lanang. Kirik lanang benten melih biasane manggone ning pinggiran kota jaga pagere Cina. Header utawi bulldog. Sing piye? Asune gedhe niku lho, Bang. Cangkemmu asu tenan ya. Malah apik iki karo Malah asine. apik kuwi timbang Jenengan asu. kok ngrewangi. Cangkemmu jan kaya asu tenan ke jan. Saderenge asu juguk niku sing marahi sletem. Aku apa ya kewan berarti ngerti. Ilmu perhewanan. Kucing cilik. Cilik wedok napa lanang? Ya cilik sih. Wayah mik niku. Kucing wedok. Nak kucing wedok nyeluk anake teng pundi mawon nadane sami. Piye? Mesti ngeten iki. Oh. Nek mboten percaya rekam nek enten anakan kucing setel. Sik Mengko ta? ora moro. Eh. Ya ora iki lho pecinta kucing. Sik ta, apa cangkemmu ngemut radio iso? Suaramu iso memper tenan kowe kucing. Ilmu perhewanan. Kuwi lho kucing wedok piye? Nek kucing lanang. Kucing lanang medale wayah dalu-dalu wayah adem-adem. Piye? Mesti kalih tingak-tinguk ngoten. Wah, hebat tenan. Niku nek ilmu perhewanan kucing. Wis kewan nang kampung sing gaene nggo besaran kae. Napa? Nek wedhus. Wedhus cilik wedok napa lanang? Wedhus cilik. Cempe, Heeh. Nak wayah mik benten meleh. Piye? Ngoten. Nek wedhus wedok Nak wedhus wedok kados umume. piye? Wedhus lanang. Lah, nak wedhus lanang khusus, Mbah. Sewantene khas.
Jenengan tanglet kulino nginceng wedhus. Lanjut bawane. Apik. Noleh nganan lan ngiring. Hop, wedok. Kok kapakne kuwi? Dikempit. Ben ngopo? Nak ngadeg niku ben boten brobos, carane dikempit. Terus suarane dadi Cilik. njajal. Lho, nggih ta? Kuwi ora iso ditinggal to? Mboten saged. Kagem ngetes. Oh iya. Dalak-dalak nyapang. Lanang. Dengko. Wedok. Lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Tiwas-tiwas digagas. Wedok. Jan ngemu rasa pukul ya. Cengkok. Lanang. Amung Wedok. ngi Bosok cangkemmu we. Lanang. Saiki golek sego sak puluhan kok ya ngene Tem. men to ya. lek pinter saiki lanang wedok bareng, ayo. Ayo. Saged, saged no. Piye njajal? Lanang wedok bareng. Bareng. Ayo. Mong tujune. Biyen iki Pripun? jos sih. Kaya Nggih. wong loro sing nembang. Hah? Kaya wong loro. Lah nggih lanang wedok bareng. Bareng. Ayo baleni neh pripun? Baleni ya. Mung ngoten ya. Mong tujune. Nong. Nggih ta? Winong, nyapa cangkemmu melu ngono kuwi? Lah diwangi winong ayo mesti iso ora. Lah. Lah sing penting kan lanang wedok bareng. Heeh, ben ta meteng kok ya. Nah. Bendang batin niku. Nene. Wong liyatan padha pirsa Jas tenan iki multi talenta. Sampeyan sok ya, anggere wis lulus terus pamit karo abahe, mesti iso viral kaya Cak Percil kaya bojo bareng. Liyane ra iso ngene iki ra iso. Ra iso. Iki dina iki pokoke tak tugasne ngapalne tembang-tembang sing ning TikTok. Nah, Aku nek viral-viral sing apa ki sing Dandang Gula, Pangkur, Nggih. Asmarandono, Sinom, kuwi tugasku nek kowe TikTok. sing TikTok. Tampil dengan lagu TikTok. Nah nggih, sing viral Sakarmu. Aja jing ala ala aja jing. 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 Jangan pegang dulu. Jangan cium dulu. Tok, ganjil tok. Pripun? Ora pas belas. Pas niku sing sae you know can feel a thing, you know can feel a thing, you feel a thing. Terbang a fikis dong, dir dur deng. Adang fikis dong, fikis deng. Adang fikis dong, fikis deng. Nyingu fikis dong, yo dir dur deng. Sadaqallahul adzim.
Tuapuk lambemu. Lha sing teng TikTok ngoten niku kok. Rumangsa kok lagu apa? Nggih mboten enten artine. Oke, tibane apa Mbak Cange? Lali janjine. Ya, nggih. Yes, ya. Mbak sapa jenenge Mbak Diajeng karo Mbak iki ya Tang apa Gintang. Iya, Dek. Nah, ya. Lali janjine. Lali janjine senenganku kecilik niku nggih. Nah, iki jan aku lagi sing menik-menik. Ngadekno. Yo, nggih lho, Pak. Nggih. Ya loro. Nggih. Ki lintangi mambengi wis tayupan ning kene san. Wis mudhun panggung wis gulung-gulung deh. Ampun nggih. Nggih. Halo Mas. Halo, good Sugeng night. dalu Bah. Sik ta Jeng, suaramu gede men. Nggih to? Kempiten kan cilik. Niki Apa wau dikempit? brobos angine. Brobos berarti iki. Lah dikempit riyen. Piye Mas carane Mas? Coba Nah, Mas. dikempit ngeten iki. Ngono. Lah aku jarian apa iso ngene? Hah? Nggih digantel to. Ngoten. Lah kuwi ra dikempit wis nyelempit kok. Ya nek kowe kok. Lah jenengan dek pirsa men to Bah nek nyelempit. Aku apal to nduk tuwek ya pengalaman to. Lah wi putune pirang-pirang abahe kok ya. 15 tahun kepungkur. Sopo? Monggo dipun aturaken. Lali Lali janjine. janjine. Ya, dados.
luar biasa. Lali janjine. Nggih. Menika wonten awala, Bah. Nggih. Saking Pak Soekarno Cahya Saputra. Laladan Palur badhe paring pisumbang swanten bawa sinom. Lah monggo. Mangke kula caosi wekdal wonten gara-gara. Oh, ngaten. Kalebet ingkang kepareng WA menika mangke kula waos wonten ing gara-gara. Gandeng abahe mangke bar limbukan kudu jengkar. Kula suwun nggih penutupan nggih tamba kangen sumrape kabeh para warga masyarakat ing padasan mriki. Apa kuwi? Jula-juli, Pak. Oh iya. Ah, mumpung cak bagus wonten iki. Nggih. Aku wis pirang-pirang dina kudu ngidung. Perjalanan nggih kudu ngitung. Nggih. Niku. Oke. Ngadeg yo. Se Jula-juli ya. Oke. Modele tuku kayu arep mancing lak numpak gethek. Modele leh pengen ayu raine glowing sikile mlethek. Ngono wis susume. Mangan manisan lak durung mateng rondo padasan ireng-ireng rambute Bu sing eman-eman ayo nandur sing kena pangan. Nok alam donya dolor pira lawase dibaratno wong mampir ngombe. Mulaya sing rukun karo tanggane gotong royong nyambut gawe oae yai yo yai. Oleh kental beres gotong royong nyambut gawe. Maca bismillah pungkasane Alon-alon yo tak bagus sing alon-alon jula-julin retek sing alon menyang Jombang locak mampira sing nek lemah genah akeh dine kauyo turi putih ditandur nek kebon aku ngalah bapak mbok kira kembang opo kembang-kembange menur nok
ayo sing jujur ibadahe kanthi tafakur ben uripe panjang umur turi-turi Bareng. ditandur neng kebon aku ngalah bapak mbok kira kembang apa kembang jati dadi wong urip sing sregep ngaji ora lali karo bapak umi ben uripe saya mukti turi-turi putih ditandur neng kebon aku ngalah bapak ora tau metu iki iso wingi kula nggih mbok kira kandang apa joget papan undak ketakon pentil sawu saking tol-tol aja pegatan yen isih abot aja duwe bojo loro ndak mendoso awan-awan aja menek kates tuku srapi diwadahi kardus andan diprawan aja kenes-kenes kapayu rapi disusul wedhus mangan dondong rasane legi wong dondonge matene nguwit wong modele brondong Joko saiki rambute gondrong ora gablek duwe modele sepeda jengki satire cendek dukur sadele wong modele arek wedok saiki sayake cendek ketok udele wong modele bocah saiki nek pacaran nek kandang sapi ora ngerti sarpol PP patroli bareng digetak watuh katoke keri dunduring Randune garing salumpring susu bajing ana arek wedok rambute dikriting bareng kodanan kaya kucing gering otok-otok unine tekek telo garing jenenge gaplek sandal kayu arane teklek wong ayu metu bengi alah betah meleh